Padha winulang ing Allah. Panglimbang 5 menit dina Kemis tanggal 8 Mei taun 2020 kapetik saka Injil Yohanes bab 6 ayat 44 tekan ayat 51. Kodrate manungsa mono sinau ngangsu kawruh nyantrik. Tanpa sinau manungsa bakal cubluk kaya manuk engkuk. Wiwit lair cenger si bayi wiwit sinau nyalaresake uripe karo kahanan alam padang. Sabanjure si bayi kabiyantu wong tuane dilatih mangan, dilatih ngomong, dilatih brangkang, mlaku lan sak pituruté. Ing rikala wis cukup umur, bocah padha kalebokake ing papan pasinaon, amrih kahanane tansaya becik ngrembaka. Dadi manungsa kang manusiawi ilahi, kang tundhone murakapi jroning urip bebrayatan agung. Ana kang narik kawigatenku jroning waosan dina iki. Kang narik kawigatenku mau sabda dalem kang unine mengkene. Wong-wong padha winulang ing Allah. Lan sapa wae kang ngrungokake lan nampa piwulang saka Allah yang Rama bakal mara menyang aku. Injil Yohanes bab 6 ayat 45. Manut panemuku, Gusti Allah mulang manungsa kanthi maneka warna cara lan sarana. Sepisan liwat wong-wong ing sakiwa tengene. Ing kene sapa aruh andum kawruh luwih-luwih panggula wentah wong tuwa sarta piwulange para winasis banget mbiyantu manungsa jroning gegulang wawasan lan kawicaksanan. Kapindho liwat pengalaman uripe. Pengalaman urip kang kalelimbang, kakoreksi, kaevaluasi sarta kasaring katintingi maknane banget mbiyantu manungsa jroning ngrembakakake diri. Tansaya asring jero lan adoh tebane pengalaman urip disinaoni, tansaya akeh uga kautaman kang bisa kadudah katimba. Jroning pengalaman Gusti Allah mahyakake kersa dalem marang umat manungsa. Saka kene wigatine sujarah manungsa kasinaoni. Katelu, liwat ati nuranine. Ngenani bab iki pangripta kitab Mazmur mratelakake mengkene. Aku ngluhurake Gusti kang wis mituturi aku, ya ing wayah wengi ati nuraniku mulang aku. Monggo sami kapirsani Mazmur 16 ayat 7. Liwat ati nurani Gusti Allah nandur swara pakon dalem sing becik kagegulang dene sing ala kabuang. Pakulinan midhaketake piwulanging Allah mesti ndadekake manungsa tanggap ing timbalan dalem. Timbalan kang banget wigati yaiku supaya manungsa marak lan mirengake Sang Sabda kang manjalma dadi manungsa. Ya iki putraku kinasih, padha rungokno panjenengane. Rikala manungsa ora ngrungokake piwulanging Allah, mesti uripe adoh saka Allah lan ora bisa ngemperi Allah. Para tresna palem kinasih, saka waosan dina iki awake dhewe kaelingake bab wigatine dadi murid kang becik kang tuhu ngrasuk jiwa pamuritan. Amung murid kang becik wae, kang sumadya mbuka ati lan nilingake talingan kanggo saben lembar sabda piwulang dalem Gusti kang kawedhar saben dina. Sebab Gusti Allah Sang Guru sejati, Sang Guru Agung pancen medhar piwulang dalem saben dina. Saben esuk Gusti tansah ngasah pangrungonku kanggo mirengake kaya dene sawijining murid. Monggo sami kapirsani kitab Nabi Yesaya bab 50 ayat 4 tekan ayat 5. Suwawi sami munjuk